Gandul Mas Andi TB karo Cak Gandul jaduli munggah yoga. Ya. mung didumi not utawa notasi neng grup langsung iso muni dadi Mas Teddy. Niki judulnya apa Mas Teddy? Simam Zaman Edan. Ah, Zaman Edan. Wah, ini ngerti kembangin ini. Kembangin sinau wis ana wis dhisik. Ning aransemen sing gawe Mas Eko Widodo Pak Dosen. Wah, Mas Dodo Pak Dosen. Pajak. Dodo. Nggih, Dodo. Lah ya Dodo. Monggo. Kula nyuwun sewu mriki ingkang aransemen ulangnya Mas Dosen. Heeh. Kula niku malah kemutan suwargi Pak Ekawan. Karang apa? Karang Kadebel. Karang Padang. Heeh. Pak Soalnya Pak Mantap Sudarsono kan nggih nate nyiptakno tembang Zaman Edan. Zaman Edan. Zaman ngapa berarti? Apa? Bela. Zaman Edan. Zaman Edan. Ya rangedan rakyat cuman melu ngedan ora tahan. Bola balik zaman kursi-kursi rebutan. Rakyat cilik ganti korban. Cari zaman reformasi teknologi saya. Ya, ngisor ya. Ini dhuwur subur ngisor ajur. Iya benar. Rakyat dadi ajur umum.
niku malah sakniki dalang semen ulang kali Mas dosen duduk priambut. Pak. Kula saestu nggih remen kalih pagelaran dalu punika, Pak. Apa Cak Dur? Kanggo Kang Petro, Kang Gareng kali Kang Bagong. Kaya-kaya iki gumun setahun jembleng serendeng. Apa sing dirumuni? Kula saged pinanggih kalian jenengan dalam viral dalam kondang. Dasare jenengan nggih ketinggal guyub rukun nek panggih kalian sak dulur-dulure jenengan. Iya. Kula mau ngikuti TikTok jenengan lho. Hah? Nalikane dateng Blitar wonten kaja jenengan ngempang kalian Kang Mase. Mas Kalinggo. Nah, Mas Kalinggo terus jenengan kalian beliaunya Cahyo Kuntadi. Nggih. Saestu kok ketok do rukun-rukun. Wah, sing dulur kok. Saestu jenengan sembadani kalian anggotane jenengan ketinggal sami guyub rukun. Presiden-presiden jenengan lumantar butuwi nggih saged kompak. Luar biasa keluar remen pokoknya agak pentas foto kanca sedulur sing padha rukun iki seneng apa malih kalian dulur lanang niku. Kula nggih kepengin nyontoh kerukunanipun Mas TB Karo dulure lanang sapa dulur lah? sing ngacak wedok. Oh, Mandar. Sopo? Apri mimin ya maca wedok. Kowe kok sok lali lho modele. Ora. Dulurmu dhewe sing mirip wajahmu najane nek maca iki wadon dadi nyiliti. Oh, ini. Nah, pengen ngerti kados beliaunya Mas Bojo nggih rukun gitu. Jenengan kalian Pak Cahyo nggih rukun niki. Ora usah nyebut cah kuwi. Iki apa to? Karena adik kuwi satru terang-terang dino. Yo ora entuk ngono. Cuma. Lah nyapa dulur-dulurku dhewe ora entuk. Ora dene ngono. Kok dulurku kewan kok pas kok datang. Lek karo dulur iki kudune yo guyub. Aku nek iso niku nek jenengan niku lho mboten kalih kula. Ora yo ngono megore. Jenengan ngerti adik kula to. Ngerti. Mas Hengki sing nderek cak kecil sing mata itu. Kulo niku ngantos sakniki mboten satru. Ora loroan. Ora satru ora loroan. Satru wae. Mate ora rukun. Heeh. Lah sebabnya apa jane? Aku ki anane nempel sampean iki pengen ngerti kerukunane sampean. Sebabnya niku kan bapak riyen kan macak wedok. Oh, bahasa Dirono. Endah kulino di mangsa sing kulo nderek Pak Kiro niku. Sing wedakane nganggo wedak pon. Heeh, bareng kapundhut ditinggali warisan Warisan apa? gelungan. Dulungan. Kulo kali iki kurang bitang rekor gelungan. Nah. Geger nganti dipisah Sunan Kudus. Kowe omongan modele sak kowe nak Saking ramene. Saking ramene ya. Lah ibu sing mboten lila kula ken ngalah wis to Le, wong awakmu ki nyambut gawe ya wis iso. Mesakno adikmu ben digawe gelungane ben macak wedok nerusno cirine bapakmu. Kula ken ngalah gelungan diwariske teng Hengki. Ibu kalih ngrem-ngrem ati kula dipun mboten diparingi gelungan tapi diparingi wujud bebungah lintulipun. Oh, bisa dulungan. Ora mboten diparingi gelungan dan kanggone ijole gelungan niku. Lah istilah dulungan apa? Diparingi bumi kamardikan awujud alas terik ken babak ben menika sampeyan dipun pamoso. Kok iso tekan pemanahan diri iki kok belakang. Kowe iki ditakoki tenan-tenan iki yo penasaran. Wis kula kuwi kok. Sakartiku seniman kuwi padule iki nek ngepasi pentas, dateng panggung, tapi nek di belakang layar tetep sami rukun gitu. Iya, iya. Tenan kuwi. Lha ngomong wis sapa? Tak ora ada rukun ora. Tahu sapa? Kan Mas Kalinggo, Cahyoku tadi. Dene kali Mas Kalinggo rukun Mas Darat. Kali Mas Cahyo Rukun. nek teng panggung nek teng griya Rukun. nek pas nggone kalangan Rukun. kosong. Iya to iki. Nek pas satu niku. Oh, beda ya kuwi. Musuhan. Jenenge yo pekatne penyakit masyarakat ora kena ngono. Apa iki memperingati hari jadi Bojonegoro dah bersih kan wis tondo to. Wis ora ana apa-apa nek iki mung persatuan dan kesatuan iki ngoten to, Kang. Kemarin apa? Lho, ngono. Dadi ora kena ngono. Isin arep awak dhewe nek ngendho dulur dikersani kare kanca-kanca jujur harus isin. Kenapa? Iki wah tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia. Paham. Kerukunan cara komposer gawe lagu deling kok gamelan Bali Cumepak. Arep njaluk iringan model apa? Sunda, Banyuwangi, Jawa Tengah, Jawa Timur komplit iso. Bener. Sopo deh jal iki kok yo sewu niku dalan jaya Mas. Iya, iya.
Kowe ben ngerti kowe nek main ngene panggunge Dwi Jolaras. Lulusan paling orang SSN. SSN opo SKRB iki Sarjana Karawitan Kopi. sarjana karaoke. Kok rono lho jenenge. Mulai iki kenano lek nang panggone Dwi Jolasi kalau mongso ki nek diarilan nek nang Dwi Jolasi minder tenan. Ah, ning Dwi Jolaras nek Banyul kan umum Mas. Nek Banyul iso kudu iso nembang loro joget. Kuwi patokane. Aku nek Banyul iki mau wis kudu diseneni ae. Ya kok Wis aku tak nembang ae ngono. oh ngono. Nembang gowo jana. Jajan. Iki ketane gowo Pak. Mangkane sowai Pak. Oh. Suarane mati wingi marane suarane setrembek. Kok rono lho. Pelok Mas Indro. Anu dadang gula ya. Lah ya sing dulu kok pelok. Indro kok pelok. Aku kudu ngepas aku. Ah iya. Katanya kok pelok kita. Kembang ora yakin. Kowe adan. Selidru. Kenapa ini? Selidru ngalah. Masuk kapal tangkapmu. Terjun di Mojokerto. Oke lah. Iya rasa puring, perkara kok terus puring. Ora kok. Ini digane Kowe kudu bersyukur tendene sapa-sapa sampai kok anti mangkat dhewe kan wae jalan. Tak omong ini. Aku ngejak kuwi mergo mesake awakmu. Besok wae bayang kan mekar kowe bojomu. sepurane aku sudah timbang Mekah. Lah terus apa? Bojoku mek BRI. Ya ora larase dhewe. Napa ija Kowe jebule kok suarane nek jane ora kelek lho. pakai Lah ya betahe kena kelek. mananyar puniki Pak suarane kung. Pantesan nek omah diceluk kung arep iki kung. Takut. aku jak omongan biasanya laling kan Tiba kok celok bos bae kampus. moyang payeng polae manungso mangai Suarane apik bocah bagus pinter-pinter bayarane murah. Seneng aku. ada di gula sing di kritik kita ame di kabine gitu Aku golek sing murah-murah penting jalan. ya legamu penting padha lilane aja bingung ing nalare Yo men dikancani karo pananggono to, gitu Iya, iya. ijen ngono. Anu, sinten Sing nomor 3 saka kene sapa jenengan? Anu. Lintang ya, lintang. koyo sak emperan koyo Eh? anu nggih wajahipun kados penyanyi Sangga Buana. Oh iya. Napa wonten sesambetan kali ingkang promo Bapaknya menentang. coba atau kita yang siwas manipun sinten mau Lintang. lintang anggone Hanulas Sariro Hanulas Wadono lagi lampu Mulat Sariro, Mulat Hanulas Wadonan suatu pemencet Piye Om? oh Lah iya. saya paling asmus Oh, nggih kula Lintang. dalemipun Jumantono. cuman kalau mereka daerah pundi Karanganyar. Jawa Tengah Nggih. Nun sewu napa tasik wonten sambetan kalih Mbak Putri penyanyi Sangga Buana. Nggih kula adikipun. Adik. Mosok Mbak Putri duwe adik, Mas? Nggih. Adik apa apane jujur kae lho. Adik. Adik
adik tenan. Adik. Adik tenan. Kelihatannya mau detail tapi biapa jadi. Nggih kula anu putrane. Kowe anake putri. Aduh anakku. Gimana ki Bapak? Ora nyangka dasar pisan. Putri penyanyi Saga Buana. Aduh, wedok anakku perang-perang tau. Aku njen wong kuku. Apa? Urung apa? Wong kuku. Kuku ki apa? Kuku iki. Coba bukunya nih coba coba. Jenengan iku nami kula. Bapakmu. Apa nggih? Sugan, sugan, sugan. Iya toh. Ora iso babar pisan kowe saiki dadi ayu. Mergo nalika kowe wujud ana ing kandungan nalika isih wujud jabat baju. Bayi. Iya. Kowe kandhut dening ibumu putri. Metu kowe ning kowe ora wujud cacat. Entuk kangsite dhewe wis ngancik. Wis 17 taun kowe bakal waya taman jati dadi putri kan kayune Siswani jebul kowe. Nggih Bapak kula kangen kalian jenengan Pak. Dipangapunten. Bapakku bae kaya ngene. Asline kaya ngene bae. Ini takmu. Ya gak apa-apa aku mending gak ketemu karo sampean. Iya, nek omah bapakku gondrong kok, mosok nemu sing kaya ngene. Nenek Joko gondrong dene anak pas mlebu gundul. Harus gede, dia jero weteng takmu gundul sumpah. Iya. Kulo takoni. Kerjanya laki-laki ya. Gundul ya lagi. Alah ya wis melu karo derek ning gone Pak Kanggo ya. Dadi sing tenang, nganti pinter, nganti saiki bintang tamu, bintang tamu metu saka bumi iki ya. Iki malah merusak iki to iki. Pandai biasanya ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Di kompet-kompet iso apa monjak bintang tamu lupa. Itu biasa. Biasa. Golek sing luwih larang. Rane siji loro telu papat iki ora dipinter karo Kanggo iki goblok kabeh. Tak goblok nek. Bintang tamu iki Pak. Heeh. Ora ada kesempatan blas. Tak goblok kok. Terus ini duwe anak iki ra kudu kabeh kudu pinter ya. Iya. Kudu enek sing digoblokne. Iya ben ana sing nunggoni pake karo mboke nalika wis tuwa. Oh, dulure sampean piro? Papat. Sampean sing Aku mandi adik wedok kabeh dolen luar kota sing omah karo aku. Oh, berarti sing goblok. Oh ya aku. Itu kan ganti maksudnya aku tak jatuh tadi iso jadi. Iso lho kuwi ben kawan ketoprak karo aku kok. Heeh. Aku jabrok minat jinggo. Jenengan? Iya. Lha iki ganti sama. Dadi wae kok Kenyangmu. kenyang kencaramu. Heeh, kenyang. Niki sakit kok. Hebat ora? Ha iso. Coba dipraktekne Mas, digone ngono dayune sapa iki? Dayune aku. Oh, berarti aku. Kemal ulang. Ya. Kencang ngomongmu minat jigo. Malah dadak ngono barang kok. Dajar pancaya. Aku wis lali ceritane kok. Wis suwe dianget Ampun. pirang-pirang tahun. Ayo. Ah, bose. Wong kata kur. Kurkur ketemu, ketemu. Yo. Alah, kita gue iki yo kok atenak lho mosok minat jigo kok ngene paling ora mung kene tok lho, ngene kan gayane kaya ini. Iya. Aku besar sangat banget aku salah banget. Lho, Serius nih. Kok tekan sih? gue jane ngerti minat jigo ora apa. Kelakon Mas. Ning to. Kencana wungu minat jigo dayun. Oh. Iki diuber-uber minat jigo jaluk dirabi gak gelem akhirnya jaluk tulung ning gone sepong. Kok sing Kamarulan. ulang. Kawan berarti kan tadi tekane Ketemu. Nah, kencana wungu. Kok ya ya saya udah tuh ya ya. Iya no, ini orang tangan durian loh. Tangan durian. Oke, Tangan tangan jaluk. durian. Ini bahasa Indonesia ya.
sun iki jutane nopo Prabu kenya mojo Sengaja. Wah, mati ya. sedang mangsa sopo Teman-teman ini jenenge Bapak Sasopo. Timun sigarane yun. dan disabun kandungannya Oh, ayo banget. kandir Larak disambil ke yun. mainnya enggak lah hampir gitu Wak ketekur. kata kurma lek lang Nek kamar. kalau udah bawa Iki langsir. ya langsung Digandeng loh mas. Bantino rebut duco. Kuwi kuwi yang ndak salah sing ngeco ngomong kon nyawang bojone minak jenggot. bodoh nyala bodoh Bodoh tut. nggih bodoh Sarine arep cepat ngidul. dayun pelat ya ditrompes Ayo, terus. Ngumbar murka sere ati Ayo. apa sih Ngetan bali ngulon yun. apa setia nek kelakon Ayo. Kae suara apa yun? kayak suarane motor oh kayak suarane apa Ini jeling, tahun piro tuh? tanggalnya padat Ayo terus. Anda ngumbar murka sere ati Terus. ngalah disio-sio bener cari lupo Ini lagi bisa komen lawang. nggih nek bisa perdana Mas jenengan Luar biasa kok kepepete. siap pokoknya saya murah-murah mau Heeh, nyebut awak ora iso ngomong jadudro. iya iya baik Sebelum dengan kono. Dengan betul. oh bisa di kiper Nodrat kersane ngalah becik katite kang olo ketawis terus tresno Kuwi kata anak kuwi. Rano. Munduh karma pangala Iya. kene-kene nyedak omarang pun kakang kaji Das pundi kakak. ora sah dadi gerai atimu yang pancen iki dina pedoyak-oyak karo bupati ing Blambangan aku sing bakal mandi mula saka kuwi kowe ana ing kawulanku ae minyak singgo Oh. halo sih Kae nantang aku yun. alah adene ae sih yen pancen kowe satriya to dudu wanita kang dadi musuh iki aku damar lan yo damar sasoko Ayo yun. Nantang aku yun. sing kepala kurang to aku mati ini aku wani mlebu kamar
Opo ngono ki gambare pentak cilik. Kekunci diri sih. Orang ini Ngendi kang dadi ratumu ana ing Blambang? ya, Minak jinggo. Oh, Yen pancen kowe satri, ayo iki arep pono damar kowe damar sasoko. ora perlu awake dhewe taruh. Sapa karep opo? Kowe belani sapa? Aku mbelani yo kuwi sesembahanku. Anjir aku kecolong. Timbang awake dhewe gelut yo kene awake dhewe ketone kenapa? Lah kene colongmu dibak karo bayu. Lho, tentreming ana ing Majapahit ki mergo kecolong arep goncak dadi ra tentrem. Sing bojane asli dudu aku. Sopo iki? Gayung. Walu, aku le. mati dene aku. Lagi kono dekir lagi kali iki. Mulai rondo ki ngesake. Iki jare lakone piye to iki? Ayo ayo. Silune. Jadi lakon kuwi apik ya. Cuma sayang gara-gara jarang ketoprakan. Ah. Nek apa-apa ya larang. Ya, ini kamu itu Sri Kuning saka Pak Wartoyo Kedungadeng. Mugi menawa saking Pak Sumarto. Nggih. Sri Kuning sing disuwun. Nah, ya coba. Jangan dua melintas. Betul. Pun, kono ben karo minat digo tak payu pane dhewe. Ya. Ya, Nak. Jangan Sri Kuning ya.
Eko Mudiono Nasib Mayor Studio Pendangan Nasib Solo, mereka lanjut. Sambut sampai gunung, kamu saya minat. Saya disusul karo Pak Dewi Ermawati. Ya. Wes ngaturke